Pakde. Pakde. Oh, sampean jurine yo. Ecek le, ecek. Ayo, guys. Ayo, joran. Ayo sayang. Ah, iki koyone talang iki. Talang. Kayane ya. Angkat terus pompo wae. Nek iki salah ganteng. Nah. Iki video. Strike ya, strike. Strike lur. Awas, joran. Nah, kan. Iya. Ini jauh-jauh dari Pekalongan lur, nggak sia-sia lur. Bila-bilain nginep di villa ini lur. Aduh, joki deh. Kalem. Iya, iki kok gawe Sik. video gesek jas kok iki kok. Sik. Durung ketok. Curane mentengake kowe lho. Nah, nek wis diangkat ora apa-apa. Oh, kok bandeng. Ini apa tarpon ding. Bandeng laut. Iya. Lek, hanya omong kowe apa sih, Lek? Ya kowe sengaja. Sombong sih tadi. Ya ora sombong sih. Ngecek kowe sih. Oh, ngeceknya kok ngono mau. Yolah.